Bapak Ibu, sugeng kepanggen malih wonten ing kabar bingah wonten ing siang niko. Kalau pitados Bapak Ibu tansah bikak manah supados sabaripun Gusti wonten ing wekdal menika saged nyatakaken kita saged ngamel kita saya dinten saya hormat anggenipun kita dening Gusti. Bapak Ibu, kalau badhe maringi setunggalipun judul utawi irah-irahan Gemriko Katresnan. Kita pada mau sementing Roma kali ulas ayat pun sedoso ngantos sebelas. Kalau wasakan dawu pangani pun gusti, podo tresno tinres namamu kalawan ati kang bunga. Koyo sedulur marang sedulur ono ing brayate sang Kristus siji lan sijine podo ajeng ing ajengan podo nyambuto gawi kalawan taberi ojo podo keset pengabdimu marang Gusti Allah lakonono kalawan sumarang lan ikhlasing ati. Bapak Ibu, ayat menika Rasul Paulus nulis dipun tujuaken dipun menasehati jemaat wonten ing Roma supados tiang-tiang Roma atau jemaat Roma mereka gadahi katresna ingkang saking Gusti Yesus Kristus. Piyambakipun sampun kecalan katresna ingkang saking Gusti Yesus Kristus. Tresna dia mereka kagem jiwa-jiwa. Nggih, supados gesang kita mereka tresnani jiwa-jiwa. Supados jiwa mereka dipun selamataken. Supados kita mereka boten gadahi setunggalipun mementingkan awake dhewe. Ananging kita kedah nggih mereka tresnani jiwa-jiwa utawi tresnani setunggalan-setunggalipun. Nah, wonten mriki dipun ngendikaken ayatipun ingkang 11 podo nyambuto gawi kalawan taberi ojo podo keset pengabdimu marang Gusti Allah lakonono kalawan sumara lan ikhlasing ati. Bapak Ibu, kalau kita dos bilih jemaat wonten Roma menika jemaat ingkang kerajinanipun ingkang nyambut damelipun menika sampun kendor. Nah, kados pundi katresnan menika supados saged kenceng boten kendor melih. Nggih menika kita nyuwun Roh Suci ingkang badhe damel gesang kita menika supados gesang kita menika boten keset. Saya dinten saya kita menika saya setia anggenipun derek dumateng Gusti. Saya dinten saya kita menika rajin anggenipun kita ndedonga. Rajin anggenipun kita menika ngabekti dumateng Gusti. Rajin anggenipun kita menika nuhuraken asmanipun Gusti. Supados gesang kita menika dipun kanteni dumateng Gusti Yesus Kristus. Supados gesang kita menika nyuwun kali Gusti supados kita menika rajin utawi boten kendor katresnanipun kita dumateng Gusti kita Yesus Kristus. Kalau kita terus menawi Bapak Ibu ing wekdal menika kerajinan kita panyambut gawe kita boten kendor. Katresnan kita dumateng Gusti Yesus. Ugi katresnan kita dumateng jiwa-jiwa. Kalau kita terus Gusti badhe ngopeni panjenengan lan kawula. Ing siang menika wekdal menika dawuh panjenengan Gusti kados pundi supados gesang kita menika mboten kendor anggenipun kita dari Gusti. Setiap dinten kita kedah maos dawuh panjenengan Gusti. Setiap dinten kedah kita menika ndedonga dumateng Gusti. Setiap dinten kita kedah luhuraken asmanipun Gusti. Setiap dinten kita kedah nyembah dumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa.
supatos kesan kita menika saya dinten saya rajin anggenipun kita ngibadah dumateng Gusti matosi Gusti Yesus Kristus sebab wonten ing dawuhipun Gusti mendekatlah kamu maka aku akan mendekat kepadamu kita badhe nyaket dumateng Gusti supatos kesan kita menika saya dinten saya rumaket batos kita kalau kita dos menika suci wonten ing gesang kita menika badhe maringi setunggalipun roh ingkang damel gesang kita menika semangat damel gesang kita menika mboten kendor anggenipun kita dereng Gusti Gusti badhe mitulungi gesang kita sami Gusti badhe maringi setunggalipun roh ingkang boten keset malih, boten males malih, anggenipun kita ngabekti, anggenipun kita sowan dumateng Gusti, anak kita tetap semangat, tetap gadai sunggalipun roh ingkang haus dan lapar kalian Gusti Yesus Kristus. Lantik ini dipermintakan, biarlah rohmu menyala-nyala dan layanilah Tuhan. Bapak Ibu, menawi dinten-dinten menika Bapak Ibu kerajinan pun sampun kendor nyambuti gawe wis kendor wis males-males nggih tim iki dipundhakaken ugi biarlah rohmu menyala-nyala dan layanilah Tuhan menawi gesang kita menika nyuwun supados api Kristus wonten ing gesang kita menika bakar batos kita bakar ati kita supados gesang kita menika dinten tambah dinten saya gesang batos kita ati kita supados kita menika dinten tambah dinten anggenipun kita ngadosi Gusti menika saya dinten dipun agem dumateng Gusti menawi gesang kita menika boten keset anggenipun kita nresnani dumateng tiang sanes nresnani dumateng sedulur-sedulur kita nresnani dumateng tiang-tiang yang dereng kita terus dumateng Gusti moga Bapak Ibu kita badhe ndedonga kita sampun mirengaken dawuh panjenengan Gusti wonten sinten Gusti kalau kita terus pilih berkat sabdo paduka sing menika supados dadosaken kegiatan dumateng gesang kula sami supados kalau nggak ada katresnan, buatan nggak ada musuh malih. Anak itu kalau nggak ada katresnan, dumaten tiang-tiang, uki tresnani, dumaten Gusti Yesus Kristus. Supados kesan kalau meniko dados garam, dados terang, wonten ing tengah-tengah kegelapan meniko. Matur nuwun Gusti, kalau kita dos, kalau badhe derek maupun kesanipun patuko, supados kalau meniko dados pepadang wonten ing tengah-tengah kadunya menika. Matur nuwun Gusti, kula sampun ndedonga lan matur nuwun. Haleluya. Amin. Bapak Ibu, matur nuwun sampun midhangetaken tawi kabar kabingahan menika. Supados Bapak Ibu saged mresani kabar salajengipun supados Bapak Ibu dinten tambah dinten dipun kiyataken kalian Gusti Yesus Kristus. Amin.